Kak amal apa kak sing mbok lakoni kok sampai perhiasanmu akeh kaya ngono? Ya kan jawab lho, iki perhiasan iki ora sebab amalku kak. Lah sebab nopo? Iki sebab gantine wan kuning alam dunya. Jadi wan iku semakin kata, yang perhiasan teng surga semakin kata. Jadi Nabi Adam mboten gadah wan, Nabi Nuh, Idris mboten gadah wan. Nah, pertama sing gadah wan iku Nabi Ibrahim. Pas Nabi Ibrahim niki enten rambut setunggal kalih niku petang piyambake munajat kalih Allah. Ya Allah, kula niki gadah penyakit nopo ya Allah, kok sampai rambut kula petak, sampai rambut kula putih. Dalam munajatnya niki Nabi Ibrahim diparingi kabar dening Allah, "Hei Ibrahim, iku ngono dudu penyakit." Huwa asyaib, itu adalah uban. Wa taiful a'zam, dan itu adalah tamu yang agung. Wa rasuli, dan itu adalah utusanku. Utusan kangge nopo ya Allah? Utusan kangge ngelingne awakmu Ibrahim. Nek antal maut, antal maut, antal maut. Nek kue kue ape mati, kue agak mati, kue ape mati. Jadi bapak ibu, wani kuas ni bendino bengok-bengok kue ape mati. Nek tasik setunggal, niku bengok-bengok tasik arang-arang. Kue ape mati. Wape mati, wape mati tak searang-arang. Tapi nek mpun kalih mulai kerep, wape mati, wape mati, wape mati. Lah nek tiga tambah kerep. Lah nek jenggote barang iku wis wangen kabeh, Pak. Kumpul muatuk, Pak. Brengose barang kok wani mpun kathah. Iku pun digrisan ya Allah, kowe ape? Mati. Tulung sing wani mpun kuwatah, tulung aja mulih-mulih kok masjid, Pak. Aja mulih-mulih kok musala langgar salat to sing mempeng jamaah maca Quran sing akeh tahajud sing mempeng njenengan pun dilingi Allah kowe ape? Mati. Lah kok tambah bojo putih. Dalam tapi ngeten Pak. Tiang niku nek disenengi Allah. Tiang niku nek disenengi Allah, niku dikek iwan kata. Kula nanti maos teng Sahih Bukhari jilid kalih saeling kula. Niku benjing teng swarga niku enten tiang. Niku dikek kenikmatan, dikek zina. Zina niku pepaes teng swarga. Pepaes niki kuwatah sampai kanca-kancane heran. Kak amal apa kak sing mbok lakoni kok sampai perhiasanmu akeh kaya ngono? Ya kan jawab lho, iki perhiasan iku ora sebab amalku kak. Lah sebab nopo? Iki sebab gantine wan kuning alam dunya. Jadi wan iku semakin kata, benjing perhiasan teng surga semakin kata. Nggih, Mbak. Lah, mbede. Makanya ulama-ulama ahli fikih nggih. Nggih, Mbak, sae niku, Mbak. Mulane ulama-ulama ahli fikih niku terus sepakat, nek duwe wan iku aja mbok jabut. Jabut wan iku hukume makruh. Tulung nek gadah wan aja dijabut. Jabut wan iku hukume makruh. Kok jadi semir ae to? Berarti napa angsal diterangno semir angsal mboten. Monggo mboten napa-napa. Ngeten, semir niku mboten napa-napa. Sing penting rupane aja ireng. Riyen bapake Abu Bakar niku jenenge Abi Quhafah. Abi Quhafah niku wong sing rambuté putih, jenggoté putih. Cah cilik-cilik ngoten niku liwat wedi, soalé napa rambuté putih, jenggoté putih. Panggil kali Kanjeng Nabi ya Abu Quhafah dalam ya Rasulullah, mbok yo rambutmu iku dikeki rupa. Cah cilik-cilik ben gak wedi. Akhire jenggote Abu Quhafah niku disemir abang. Cah cilik-cilik yo sungguneng dolanan rambut abang. Jenengane mboten percaya, monggo teng Mekah teng Madinah kalih kula. Di pintu Masjid Madinah, di pintu Masjidil Haram niku kathah ulama-ulama teng ngriku. Saking Yaman, saking Maroko, saking Mesir, saking Turki, kuwatah jenggote dawa-dawa kados bae ngoten disemir abang. Dae kiai kene terus semiran abang jenggote ra dilengko wong kene. Wong kiai ku gaul. Nggih viral. Mboten napa-napa, semir niku sing penting ora ireng. Kenging napa nek semir ireng niku hukume haram? Siji tanggirul khalqi, nomor loro nyebabno lali mati. Nyebabno lali mati, padahal kabeh dosa sing kula jenengan lampahi niku sebab lali mati. Umpama wong ndang iling mati, ora wani nglakoni dosa. Ono pejabat kon tanda tangan oleh 100 juta pas sampe nyekeli polpen dadak lah aku kok tanda tangan 100 juta korupsi iki kok nek mati piye kira-kira wani napa mboten mboten wani wong kok wani nglakoni dosa sebab lali mati. Ono cah nom di WA karo cah wedok, "Kak, ayo selingkuh, Kak." "Neng ndi?"
Neng kono lho, neng neng kono lho ndi? Rengeling ning ndi? Kok nyebut dhewe-dhewe iki piye to? Kok wapal nggon ngene. Aja kak pundak konangan ya wis ning kono ning pantai remen kono. Bareng ning pantai remen dadak konangan cah wedok diyek wayah ketemu dadak ilek mati. Lho, aku kok mengkene mek apa? Kok ndang aku mati wayah merkungkung piye? Wani napa jenengan? Mboten wantu. Mulane wong kok wani nglakoni dosa. Niku sebab dhek lali